kacaryos wonten satunggale pawestri, pasuryanipun, pawestrinipun niko asmanipun Dewi Sinta. Dewi Sinta mangin wonten ing alas Dandaka kalihan garwanipun Raden Rama Wijaya lan adinipun Laksmana. Ing negara Alengka, Sang Prabu Rahwana uga Dasamuka lagi nyandang tresno marang Dewi Sinta. Prabu Dasamuka ora iso turu, jalaran terus ketekon ayune Dewi Sinta. Hei, Kroco, Reneo. Aku. Sapa jenengmu? Marica Kanjeng Prabu. Satunggale ketumbar. Niku Marica Prabu, kula Marica. Kowe iki prajurit bagian apa? Bagian intel Prabu. Dadi iso nyamar? Saket Prabu. Aku arep kowe nyamar dadi kidang kencono iso? Dados kewan bertinggi. Betul. Aku arep gawa Dewi Sinta menyang kene. Kowe ngalehno perhatiane Sinta. Nalika Sinta ditinggalake Rama, aku bakal gawa Dewi Sinta menyang kene. Ha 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 ha. Olah ngoten, sakit Prabu. Nalika ngono, ing alas Dandaka, Raden Rama Wijaya kalih Dewi Sinta lagi omong-omongan. Kangas Rama, wingi aku mlaku-mlaku rehut pelem lho. Kuwi iki seger-seger banget. Oh, kowe pengin to? Ya kepengin to. Ya wis, tak entak dikoki peleme. Tapi kowe nek kene wae karo adikku. Nggih, Kang Mas. Asam mana? Pripun, Kang? Nih, aku pengin nyingokke Mbak Yumu pelem. Jaganun Mbak Yumu ning kene. Nggih, Kang, kula nitip nggih. Nitip pemeneh. Pelem lho, Kang. Tah, gak aku tugal mawon, Kang. Dak lah. Coba dhewe. Yes, tak budal aku. Yo ngene iki lah wis bucin. Kala merica wis mlebu ing alas Dandaka, banjur malih rupa dari kidang kencana sing wulune emas. Kawas Rama. Kelo ana kidang apik, ora emas. Iyo, apik tenan, Jay. Cece. Wis dene pengin kidang opo pelem? Aku pengen apa ya? Aku pengen kidang wae lah, kidange warnane emas lho, apik. Wis, karena aku tak budel. Ya, saya hati-hati ya, Kang Mas. Tenang. Niki Kang panahi. Yo, wis yo, aku tak budel. Stop. Rama Wijaya banjur ngoyak kidang kencana. Amarga kesit, Rama banjur mentangake gendawa, nguncalake panahe kanggo lumpuhake kidang kencana. Panah tumancap ing gulune padar sejatine wujud yaiku Kala Marica. Marica nirukake suarane Rama kanggo nglabuhi Sinta lan Laksmana. Laksmana tulungono aku. Laksmana, kuwi kaya suarane Kang Mas Rama. Nggih, niku suarane Kang Mas Rama. Lan kangmu kuwi. Ya panjenengan pripun? Aku ora apa-apa Laksmana, aku iso njogo awakku dhewe. Nggih, mpun. Sak durunge ngupadi Rama, Laksmana nggawe raja kanggo Sinta. Panjenengan panjenengan aja metu saka budran sakti iki. Iya, tak turuti Laksmana. Dasamuka wara Sinta dhewean. Dheweke wiwit gawe rekodaya kanggo nyulik Sinta sarana nyamar dadi wong tuwa. Mbah, napa sampun dhahar? Dereng Den Ayu. Oh, alah, sami Mbah. Kula badhe tumbas bakso. Nanging kula mboten saged ninggalke bundaran iki. Ngeten mawon panjenengan kula paringi yatra tumbas bakso sekawan, kula tiga jenengan setunggal. Oh alah, ayo ayo kok gregen. Pripun? Mboten napa-napa Den Ayu. Kula kalih, panjenengan kalih. Pripun? Deal. Deal. Pokoknya Sinta nyalami tangane Rahwana. Ing dalan kraton Alengka Adiraja, Rahwana dicegat dening manuk Garuda kang aran Jatayu. Rahna Dewi Sinta marang aku. Hahaha. Ana apa karo kowe? Wani-wanine kowe nantang aku. Rahna Dewi Sinta apa tak ajar kowe? Tak aduni tantanganmu. Tanding karo Jatayu. Pungkasane perang dimenangke dening Rahwana. Laksmana akhirnya ketemu karo Rama. Duh, kenapa nyusul aku? Kau dikin kalah Mbak Sinta. Duh, apa buat turuti? Mbak Sinta khawatir kalah panjenengan. Yes, ayo saya mulai. Yuk.
ing dalan Rama lan Laksmana ketemu Jatayu sing kebak tatu. Lah kuwi ana Jatayu. Jatayu, kuwi sing nyuri cinta? Mboten. Anu apa? Dewi Sinta ditilik Rahwana. Pungkasane Jatayu mati sawise nyeritakake kabeh. Kok kudu nyuri cinta? Piye carane? Suar. Pula tangan sampean kau sedih sangat. Sebenarnya aku lagi ada masalah. Mesti masalah tiang setri. Lu, ngerti weh? Panjenengan bagus. Beten kayak pulau. Alhamdulillah, tapi ngajar. Keten mawon, menawi kaparing paduka sinawon kula saged dados buta prating negeri Alengka upaya Gusti kula Dewi Sinta iki kangge tandha dutaku weh ana marang Sinta kowe sing ati-ati pas sampet dewe. Saben dina ing Alengka Dewi Sinta dikancani marang Trijata adik Rahwana. Kira-kira Kang Mas Rama bakal nyusul aku nek kene apa gak ya? Mas Rama mesti jemput panjenengan. Kula ngerti nek Mas Rama niku kesatria gagah lan perkasa. Wes gak usah kuwatir, gak usah nangis engko nek ayune ilang kok. Iso wae kowe iki. Lho, kok ana kendhakno kene? Nanti kula anoman. Itu saat lagi berang-berang. Puji syukur Gusti engkang paring dalan. Ana wigati apa anoman? Kula diutus kalih Panjeneng Rama niki tandur dutanipun. Yo wes enggal beliau sing ati-ati yo man. Dipun kula nyuwun pamit. Ing gapuraning Taman Argasuka Anoman konangan dening Inggris. Lah kan pinter. Dasare ketek ra diudel. Banjur dadi perang antarane prajurite Rahwana mungsuh Anoman. Anoman kecekel banjur dicencang arep diobong. Prajurit Rahwana nglumpukake kayu kanggo ngobong Anoman. Genine wis diurip ke, nanging Anoman sing ana ning jero geni ora kobong, malah tambah sekti. Anoman banjur ngobrak abrik tumpukane geni, Alengka dadi kobong saenggon-enggon. Sakwise iku, Rama nyusul Dewi Sinta lan ngrebut malih saking tangane Rahwana. Hei Rahwana, pek Dewi Sinta, ora iso. Nantang kowe karo aku. Rene, maju Pak Adiat jasmu. Pungkasane, Rama ketemu karo Sinta, nanging Rama ora langsung nampa kekasihi. Rama mangu-mangu marang kesuciane Sinta. Rama uga njaluk Sinta mbuktikake kesuciane. Kanti ngobong awake. Kesuciane Sinta kebukten. Nalika diobong, awake ora kobong. Rama uga nampa Sinta minangka kekasihine.